Wilujeng enjang para sedherek ingkang kinasih, wilujeng pinanggih malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten punika Selasa selangkung Agustus 2026 kanthi jejer benten ingkang damel remen. Dene waosan kapendhetaken saking Yesaya 56 ayat 1 kalajengaken ayat 6 dumugi 8 ingkang mekaten suraosipun. Mangkene pangandikane Pangeran Yehuwah, sira padha netepana angger-angger lan jejegna keadilan. Ana dene para wong bangsa liyan kang rumaket marang Pangeran perlu ngladosi panjenengane lan tresnani asmaning Sang Yehuwah sarta sumedya ngabdi marang panjenengane. Kabeh kang netepi dina Sabat lan ora najisake tuwin kang gondhelan marang prajanjian ingsun, iku bakal sun bekta menyang ing gunung ingsun kang suci, lan bakal sun paringi kabungahan ana ing dalem pamujan ingsun. Ingsun bakal karnan marang kurban-kurbane obaran lan sembelihan kang kacaosake ana ing mezbah ingsun. Awit padaleman ingsun bakal sinebut dalem pamujan tumrap sakabehing bangsa. Mangkene pangandikane Pangeran Allah kang lempakake para wong Israel kang kabuang. Ingsun bakal nglempakake wong maneh, sun wewehake marang para wong kang wis padha tetunggalan. Mekaten sabdanipun Gusti. Dene rahayu kita ingkang nampi sabda punika, kita raos-raosaken saklebeting manah lan kita tindakaken ing sauruting gesang padintenan. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, jaman rumiyin bangsa Israel punika mbatesi diri anggenipun kekancan lan srawung kaliyan bangsa sanes. Menawi wonten tiyang saking bangsa utawi daerah sanes, bangsa Israel punika boten remen, awit nggadhahi penganggep bilih piyambakipun menika bangsa ingkang paling sae. Malih-malih menawi wonten tiyang ingkang secara fisik nggadhahi kekirangan, bisu utawi budheg contonipun, tiyang Israel nganggep punika paukuman, saengga tiyang punika dipun kucilaken. Panganggepipun bangsa Israel menawi srawung kaliyan tiyang ingkang nggadhahi kekirangan secara fisik saged ketularan paukumanipun. Saged dados tiyang dosa lan boten dipun remeni dening Gusti. Setunggal wekdal bangsa Israel punika dipun bucal lan dados budak bangsa sanes. Bangsa Israel lajeng nyuwun tulung dumateng Gusti. Gusti paring pitulungan lan paring pangandikan. Bilih Gusti Allah punika nyelametaken sedaya tiyang. Gusti nyelametaken lan paring pitulungan dhateng kelompok, golongan, daerah lan bangsa ingkang benten-benten. Gusti mitulungi tiyang kanthi kawontenan fisik ingkang benten-benten ugi. Gusti ngantu-antu bangsa Israel nindakaken bab ingkang sami. Inggih punika paring pitulungan lan tumindak adil lan sae dhateng sedaya tiyang. Para sedherek ingkang kinasih, sami kaliyan bangsa Israel, Gusti ugi ngantu-antu dhateng kita ingkang gesang ing wekdal punika. Kita kedah nindakaken keadilan lan kabecikan sanadyan benten kapitadosan, benten suku utawi benten golongan kaliyan asanes. Kita ugi kedah ngormati dhateng tiyang ingkang secara fisik nggadhahi kekirangan, boten sami kaliyan kita. Kados semboyanipun bangsa Indonesia, Bhinneka Tunggal Ika. Sanadyan benten-benten ananging nggadhahi tujuan ingkang sami. Inggih punika nindakaken keadilan lan kabecikan. Amin. Kita ndedonga.
Kawula ngaturaken panuwun dumateng Paduka Duh Gusti, awit marupi-rupi berkah ingkang kawula tampi. Ugi marupi-rupi kawontenan ingkang kawula gadahi. Kasagetna sanadyan kawontenan kawula benten-benten, kawula saged gesang berdampingan kanthi rukun. Wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin.